aku lagi. Mulai rakyat tak rana lo. Wes ketok kok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dem ruput aku mang masak peteng mergo ape rewang gone Mak Dami sebagai Anisa Isa. Ya. Aku kok Mak Eriki nek mantu saapan. Yo saapan-apan. Ya muga-muga ya ndang ya. Oke, diawali dengan batu tripong glowing. Hari ini aku petok Mbak Jah. Cis. Mbak Jah merenung, Bu E sing di rumah api. Orang-orang jenenge ya Bu E sing di rumah api. Ngono ya Rik ya. Mbak Tika. Mbak Tika asli kene ya. Ya sing lanang ketok e nek sing Mbak Tika ya ya taleran kene. Nek sing Mbak Tika anak ibu sapa? Cara mana aku tega ora. Eh pano. Har sing ngomong Har. Ala Pak Har ngono ya. Aku ya ora sak dino mega ider ini. Eh, kimang jane sing larang apa oleh dina iki? Piro sak kilo? Lombok sak kilo kok kono 50.000, swidak. Gu urung 100 sak kok. Urung 100 swidak. Bener sesuai kok. Lah, ora nambel. Ora nambel mangan dadar. Lah, butur duwe. Ndut mandut, masak lombok garing doyan. Doyan, dikek yae. Ya wis sesuk. Tambah lho ya. Sesuk aku tamane lumajang sing garing. Eh guyon iso iso. Eh timbang di pawang alon Gu. Iya. Oke, terima kasih Mbak Cah ya. Aku gawe anu ndang gawe. Ora tuku semangka piye gulalah. Semangka Mbak rupane abang. Abang gulalah. Wis seneng aku ora keturutan. Oke. Terasi 1000 sak kotak cilik ketoke. Oh, kacang mau getem-getem pira, Mbak? Ya, 3000. Hanya 500 ora oleh. Kowe iki yo nemen kok, Bu. Nek sakmene 500 sing mbah me yo ora oleh dodol. Aa nek kenyang pintere ra kapan. Kan dipasno kusu. Kowe berarti 10.000 kudune dol ya. Yo dol. Untuk lombok trok kowe bojo kon mantuk cah sik lah yo. Bocah kusu. Iyi ayune bojone Mbah Di perlu dikene padi-padine ya Mbah ya. Pinggiran Mbah. Aja nek ono wis larem. Ngecek nang dile ta. Saya tak iris aja. Aku tak iringnya wong sing. Ndang, tak irisi. Kita irisi. Wis iki yo yo. Wis. Iki bakal mboke ngirisi semangka. Ini wangi sih. Ya. Nanti rene, Mbak. Iki kok soto kerupuk iki kerupuk nggo anu. Hukum kok digo mangan. Iya. Ya. Mangan tak kok barang iki tak kontok. Oh, ayo Mbak ini. Kok dadi barang kok. Yo santai guring-guringan aku. Yo anu ae ben aku dimbo. Cek loro, Je. Lah kan. Meneh. Wis nangko. Wis nangko. Wis ta. Wis nangko bareng-bareng ya, Mbak. Heeh. Sakulo nang tak parani kok. Kuwi parani. Iki gak bisa nduk. Jet toples rene, ora? Enak ora? Ya, toples gulane ya. Ya wis, goleki. Yo toples, yo. Goleki sik sementara. Gak usah ngomong aku mau ngambil dewe wis ya wis jose ya wah yo walah lama jose ya wah sok benek ewang matu dewe yo sok ae gak tiga gawe apa lah kowe kak yo bati nang disoteng oh wis nek nang omah ngono ngombe perane kesoteng aku ngene kok disoteng iki kaya maknya iki kok e yo ngene. Ayo pindah di kocak itu kan bikin tanah, Tim. Hmm. Dih, kok tak esane? Iki pek nyiriwa. Iki suwiri. Yo, Le. Yo. Iki nyiriwa. Iki pek oke. Iki disuwiri. Yo, disuwiri ya. Tangannya wis tak ubah resik, Mang. Baru resik semua. Iya. Wis. Iki bakal nyiriwa, Bu. Soto. Soto. Aku rumah ada, ngat ada iwak. Kalau mau nggak kui, nggak mau gue misal lah mau. Lah gitu dong. Dan saya ngat lebar kue aku nggak peti orator rahiku mbak. Kenapa? Ayo dikongkon maca. Kue dah mana? Udah aku bar mangan komang. Marah aku. Kalau ngat ini mangan mbak. Saya kegeri. Mangan soto. Nggak mangan. Oke saya masak lagi kimang. Iya tak. Jangan salah ya. Wah, jangan salah ya, dipek.
Mbah Ken. Aku Mbah Ken. Setuak-tuak kon masak, guys. Yo. Jane ngene iki, jane ya merawani. Mbah Ken digosoki blowing yo. Blowing Mbah Ken blowing yo, iki Bang. Sing gates kae. Iya. Sambel ini. Oseng-oseng pindang, oseng-oseng kae. Po urang ya. Iki Mbak, iki Mbak Sri. Kalau Mbak Sri blowing kok lek tonjane roh. Wah, pangkling kabeh iki. Kon cukup sak monong kok nang. Iki Mbak Min. Mbak Min blowing Mbak Min. Iki wak pitik. Iki wak pitik totot iki. Seget jagung. Iwak pitik. Iwak pitik gedene sak kono. Aja kok jagung kok teloloren kok. Yo lokat-lokat. Lah iya. Ya ampun, pateni sampai nanti. Betul ya? Cus. Bongkar piring iki lha. Tak gelek lagi. Tak nalap loro, Mbak. Hah? Tak nalap dua. Eh, Pak, rata kabeh. Ya. Piringe ditata nggo endi ya? Iki kudune meja sing abot. Ora ngono. Iki, iki totong ini kini ya pak, sini iki gua ada piring kuat. Kok piring tak ada ikono? Dong kok dia mesinnya kurang. Ije. Iya mak, nak iris lontong, bener ya? Ya. Wis teko le? Kalau sama si cikunya, kilo sendai. Sendok pak. Apa nggak popo sendok? Mas. Anak meja neh cokah ning mbah neh mang. Apa Mas? Eh. Cekek nek tanam nyelak meja neh cok sakmene. Gua ada panganane kurang Mas. Meja cokah. Ning dine iki. Lagi bayi monyo enak agak sedeng cah mas. Iya Allah mas mandor, yuk kejam nih yo. Biar apa apa mas ini bukan juga tak cukup tenang. Rasa ono mas. Mas, saja eh giatan mas. Eh sarapan yang jeruk soto masuk. Mas dan derek sarapan. Orek-orek itu para suka dini. Lho wong ini lho. Aku iki ora dijak ring-ring nang Tuban, guys. Montore gak sedeng. Eh, la wong kowe dhewe ring-ring ning gone ndarate ngono kok. Iya, guys, sampe ning lairo anake lagi dijak rono menawa. Menawa. Ndak wong dhekne milih ning gone ndarate ngono kok. Aku sepasar bareng ambek temune ndarate. Ya wis padha-padha sampe nek anak ndi anak bayi ya jak rono. Kayak bisane jos nan. Anu besane mah kok dalane ndluwontrong liwat omah tembok dhuwur. Eh, tembok dhuwur kuwi dalanan anak statusem. Tembok sing dhuwure ana kaprah ku lho. Iya, kaya ning Korea ae. Taun Korea ten, Mas. Wis taun ngimpi tok. Aku kok malah ngimpi yo, Mbak. Wes nek ora yo ayo klebar iki ayo ning ningalan, ayo ngebur lemah ningalan. Engko 500.000 sing delok. Wah, lemah ningalan ana apa? Anu anek wong duduk lemah. Ningalan kok. Pokoke gawe pawon lho, engko ana dua pawon. Syaratte nggo jajan. Pak Mas, Pak Arif. Lah aku mbek kowe engko 1000 ndak ro. Pak Arif iki sing jujur apa? Iki pamrih. Ramusa. Ki. Apa diorek-orek gitu. Hari ini ngewangi Mak Damis. Golek apa, Nduk? Mm-hmm.
Mak. Dan silakan, Mak. Halo, guys. Bye. Aku mulai jam 12. Kae. Kae bareng sampean yo. Rumah jadi... Nuara ini. Eh. Mas Cahyo. Oke. Entar metu sik. Aja kantek-kantek lho, Cik.